Den pinangka panutupe ngadicara wonten kalurahan telu menika Brigis kantor rumah panjenengan. Ayo dong jumenenga all artis pinangka panutupe ngadicara wonten kalurahan telu menika sarengan kalian MMT campur sari. Oke. Happy wedding Mas. Ayo ajeng. Semoga bahagia langgeng selalu. Mas Ansa bariki ya. Mas Rompi nyusul bariki ya. Saya suwe antara gluduke kowe kene lho men apu wariko nangis apa tahan dirasakno Riko tangisan aduh aja mana wedi kelangan nyapa ta Mas Daya dong jodoh sing bakal liyan duduk saja Mas Oka aku takut MMT ya ini ya rasanya gini ya MMT ya Nengkene aman tapi enak ya MMT ya enak yo iki dulu dhewe kok sawer Mas Oka sawer Mas Oka pas lah Mas Oka sing sawer kari manis siap-siap setelah ini iki lho buat saya kari manis kurang manis tambahi gula wis yo wis dong riko pikir sing kuno ayo kari manis kurang manis tambahi gula wis yo wis sing dipikir apa kerasa karikis aduh hujan karikis saya suwe antara gluduke aku wariko nangis apa tahan dirasakno sampeyan mendem to Mas ya Allah
Akhirnya sampai di sini perjumpaan kita dari MMT Campur Sari. Bepilih wonten kirang langkungipun kawula sakonco saking MMT Campur Sari nyuwun agung wasami mawantu-wantu dhumateng panjenengan mligipun dhumateng panjenenganipun Katen nggih. Mas Awi Nggih, Ugi kalian Mbak Kiki Saputra keluarga dan akhirnya sampai berpisah dan juga bertemu di lain hari hari. sampai